Mlakua opo Anane? Mlakua opo Anane? Tanpa tembung, tanpa ukara. Ujare pujangga landhepe tembung ngluwi landhepe pedang pitung panyungkur. Ukara iku pebrenesan kang karakit kanthi pulasan warna-warna. Ngalem bono golek ati, mundha mono nglarani, utawa malah dadi wisa kang ampuhe ngluwihi wisane ula sawa. Mlakua opo Anane? Tanpa tembung, tanpa ukara, karepen uwal saka luput. Awit kurang empan papan meneng, jroning meneng bakal tuwuh eninging rasa jatining setya. Wis to, Mlakua opo Anane? Tanpa tembung, tanpa ukara, saumpama kudu nyuwara. Elinga sesanti iki, lair iku utusaning batin.